Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Ma'asyiral kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah wonten ing dalu punika kula panjenengan saged nindaki pangibatan salat Isya. Alhamdulillah katunaikan kanthi berjamaah. Mugi Allah nyatet setunggaling amal kesolehan dados amal ingkang saged nglebetaken panjenengan sedaya wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala lan mugi dados amal ingkang saged nebihaken saking nerakanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Wonten ing dalu punika sekedhik kula badhe ngaturaken beberapa nasihat. Amargi ad-dinun nasihah, agama itu adalah nasihat. Sekedhik kemawon nggih menika ngingingi perkawis salat. Amargi punapa salat menika setunggaling amal peribadahan ingkang mangkeh pertama kali badhe dipun hisab dening ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Setunggaling hadis ingkang dipun riwayataken Imam Muslim, inna awwala ma yuhasabu bihil abdul muslimu yaumal qiyamati as-sholatul maktubah. Sesungguhnya amalan yang pertama kali akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat nanti yaitu as-sholatul maktubatu, yaitu salat yang wajib yang 5 waktu. Fa in atammaha, apabila dia menyempurnakannya, apabila salatnya sempurna dicatat sempurna. Wa illa, dan apabila salatnya kurang, ada yang cacat, ada yang rusak, kilam duruhallahu min tatawu'in. Allah berfirman, lihatlah apakah hambaku ini padanya ada solat sunnah, hallahu min tatawu'in, apakah dia punya solat sunnah, punya solat tatawu, solat sunnah. Wa in kana lahu tatawu'un, apabila dia memiliki solat sunnah, ukmilatil faridatu min tatawwu'ihi, maka solat wajibnya yang kurang, yang tidak sempurna akan disempurnakan dengan amal solat sunnahnya. Tsumma yuf'alu bisairil a'mali mislu dzalik. Kemudian amal-amal wajib yang lainnya, baik itu puasa, baik itu zakat yang wajib, kenapa? Yuf'alu bisairi a'mal al-mafruḍah mislu dzalik. Amal-amal yang wajib lainnya akan dihisab seperti halnya amalan sholat tadi. Yang kurang maka akan disempurnakan dengan amalan yang sunnah. Menika hadis riwayat Imam Muslim. Salat ugi kalebet amalan ingkang paling utami. Hadis riwayat Imam Ahmad, hadis sahih. Wa lamu anna khaira a'malikumus shalah wa la yuhafidhu 'alal wudu' illa mu'min. Dan ketahuilah bahwasanya sebaik-baik amal kalian ialah amal salat. Wala yuhafidhu 'alal wudu', dan tidaklah seorang itu menjaga wudunya illa mu'min, kecuali dia adalah orang yang beriman, yang mukmin. Keutamaan yang ketiga, bila salat menika pembeda atau batas pemisah antara kekafiran dan kesyirikan dan keimanan. Inna bainar rajuli wa bainasyirki wal kufri tarkas shalah. Hadis riwayat Imam Muslim. Sesungguhnya batas pembeda yang membedakan antara seorang itu beriman, yang membedakan seorang itu dengan kesyirikan dan kekafiran adalah ketika dia meninggalkan salat. Wonten sahih Ibnu Majah ugi, Imam At-Tirmidzi lan Imam An-Nasa'i menika wonten ugi setunggaling hadis, al-ahdul ladzi bainana wa bainahum as-salatu faman tarakaha faqad kafara. Perjanjian yang antara kami dengan mereka yaitu adalah salat.
Faman tarokaha, barang siapa yang meninggalkan sholat, faqad kafaro, maka sungguh dia telah kufur. Kufur menika kata perbedaan ulama, wonten ingkang nyebataken berapa kali ninggalke sholat Jumat menika sampun kafir. Nanging menika setunggaling perselisihan saged kita bika wonten ing napa? Fikih 4 mazhab mengenai perkawis salat. Salajengipun menika ancamanipun ingkang aurat saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kagem tiyang ingkang ninggalaken salat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ma salakakum fis saqar. Surat Al-Mudatsir ayat 22 lan 23. Masalakakum fi saqar. Apa yang menyebabkan kalian masuk ke dalam sakor, ke dalam neraka? Qalu, mereka menjawab penduduk neraka, lam nakum minal musallin. Kami dulu di dunia bukanlah termasuk golongan orang yang mau mengerjakan salat. Salat menika dipun nilai leres utawi bener nalikanipun salat menika mboten namung anggota badanipun ingkang ketinggal tunduk khudu dhateng Allah, ananging salat menika kanilai sempurna nalikanipun dipun sertai utawi dihadiri menika hati yang hadir lan ugi penghayatan menika melibatkan seluruh dimensi alam sadar, saya pikiranipun, manahipun, badan ingkang khusyuk lan ugi penghayatan saking makna Al-Qur'an ingkang dipun waos wonten ing salebetipun salat. Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauzi wonten ing Madarijus Shalihin ngendikaaken salat yang di dalamnya di sana ada ta'zim, itu pengagungan terhadap Allah, mahabbah, rasa cinta kepada Allah, khosyah, rasa takut kepada Allah, tawakal, kepasrahan, rasa hina, roja atau pengharapan, sabar, syukur, ridho, taubat dan lain sebagainya. Maka orang yang mampu menggabungkan berbagai macam hal tadi, berbagai macam perasaan tadi, yaitu maka orang tersebut yang disebut orang yang khusyuk. Dados tiyang kang khusyuk menika miterek pendapatipun Imam Ibnu Qayyim Al-Jauzi, di menika salat ingkang saged nggabungaken berbagai macam nika wau ta'zim, mahabbah, khosyah, tawakal lan sapanunggalanipun. Salajengipun monggo kita tansah introspeksi dhateng awak kita kiyambak-kiyambak, sampun layak dereng salat kula sedaya menika dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala, sampun kita mangertosi bilih syarat dipun tampinipun amal saleh nggih menika napa Bu Bapak? Ingkang sepindah al-ikhlasu, yaitu mengikhlaskan amalan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Ingkang angka kalih nggih menika al-ittiba atau mutabaah datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amargi kita bahas ingkang sepindah nggih menika mutabaah, bilih amal ibadah salat menika kedah dipun landasi kanthi ittiba datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amargi prinsip setiap ibadah nggih menika sifatipun menika tawakuf, yaitu harus ada dalil yang memerintahkan ibadah tersebut. Amargi punapa? Amargi punapa ingkang miderek kita, miderek manungsa menika sae, belum tentu utawi dereng mesti menika sae miderek perhitunganipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing setunggaling kaidah fikih disebutaken al aslu fil ibadah haramun illa madalla alaihi dalil. Setiap ibadah itu hukum asalnya adalah haram, tidak boleh, illa madalla, kecuali apa yang ditunjukkan oleh dalil. Dados menika menawi urusan ibadah napa wau kita tanya adalah mana dalilnya. Ananging nalikanipun urusan keduniawian muamalah duniawiyah menika sedaya menika hukumipun mubah atau boleh, kecuali ada dalil yang mengharamkan. Dados misalipun wonten tiyang ngendika nek nganggo kipas angin ini berarti bid'ah, motor menika nggih bid'ah, mobil nggih bid'ah. Menika tiyang menika kebalik logikanipun. Amargi napa? Harusnya dalam memahami perkawis keduniawian nggih menika semuanya itu hukumnya mubah, kecuali ada dalil yang mengharamkan. Akan tetapi ketika kita nggih menika berurusan kalian ibadah, urusan agama, maka yang kita tanya adalah aina dalil, mana dalilnya.
Mekaten nggih saged dipun mangertosi. Salajengipun monggo kita bahas inggih menika syarat sah diterimane ibadah inggih menika ikhlas. Ikhlas menika maksudipun memurnikan ketaatan namung dumateng Allah Subhanahu wa taala, tidak menyekutukan dalam ibadah. Pun sebatakan melalui surat An-Nahl ayat 66. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah, dan sesungguhnya bagi kalian pada binatang ternak terdapat pelajaran. Nuskikum mimma fi butunihi, kami memberi minum darinya, dari dalam perutnya, mim baini farsi wadamin labanan, yaitu susu yang segar, yang murni, yang tidak bercampur antara kotoran dan darah. Kholison, susu yang murni. Sa'iqon lisyaribin, yang mudah ditelan bagi peminumnya. Terus ikhlas menika miderek secara bahasa artosipun nggih bermakna napa wae? Murni. Terus memurnikan ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kita ibarataken setunggaling gelas air susu, dalam satu gelas ingkang murni nalikanipun bercampur kalian setetes darah utawi secuil kotoran, menika sampun boten murni, hukumipun saged beracun. Menika dados yang dimaksud ikhlas yaitu bisa membedakan antara yang tadi, yang susu yang segar murni, beda antara dengan susu ingkang sampun bercampur kalian kotoran lan darah. Allah ugi sampun ngendika mengancam pilih amalan ingkang dipun landasi kanthi menika kesyirikan dalam rangka tujuan riya, sum'ah dan lain sebagainya. Allah ngendika, ya, Kanjeng Nabi nate ngendika, ana aghna syuraka, hadis qudsi nggih, ana aghna syuraka anisyirki, man amila amalan asyraka fihi ma'i taraktuhu wa syirkahu. Aku adalah zat yang paling tidak mempedulikan kesyirikan orang-orang yang berbuat syirik. Aku adalah zat yang paling tidak butuh amalan syirik dari para pelaku syirik. Man amila amalan asyraka fihi ma'i, barang siapa yang beramal yang dia menyekutukan aku dengan yang lainnya dalam ibadahnya tersebut, taraktuhu wa syirkahu, maka aku tinggalkan peribadahan tersebut dan juga pelakunya. Wasyirkahu, taraktuhu wasyirkahu, aku tinggalkan dia dan perbuatan syiriknya. Salajengipun kalih melih minasyirik menika lebih samar daripada semut yang merayap di atas batu hitam di tengah malam hari. Dados menika syirik menika sangat mboten ketinggal. Riya, syirik kecil menika sangat bahaya. Nggih menika menyebabkan ibadah salat lan sanesipun menika mboten dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Pramila kita kedah berhati-hati. Lajeng setunggaling sahabat tanglet amargi napa wae mangertosi syirik menika lebih lembut daripada semut yang merayap di batu hitam di tengah malam. Kiyambakipun lajeng pripun ya Rasulullah, supados kita menika saged bebas saking jadi amalan ingkang riya, ingkang syirik. Lajeng Kanjeng Nabi paring sebuah doa nggih menika, Allahumma inni a'udzubika min an nusyrika bika syai'an na'lamuh wa nastaghfiruka lima la na'lamuh. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu, berlindung kepadamu dari menyekutukanmu dengan sesuatu, dan aku berlindung kepadamu dari amal yang aku menyekutukanmu sedangkan aku tidak mengetahuinya. Menika hadis riwayat Imam Ahmad. Cekap semanten nggih mengenai pentingipun salat lan ugi pondasi salat supados salat kula menika saged dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Cekap semanten mugi wonten faedah lan manfaatipun. Kita pungkasi ganti kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.